Nggih modal kula napa? Kula modale nggih ngeten kula nggih sarjana. Artinya sarungan saja kemana-mana. Nah, kula mbok nitih pesawat niku nggih sarungan wong sarjana, sarungan saja kemana-mana. Kula mlebet mall ageng niku nggih sarungan kok, Bu. Apa ora izin? Ya ora wong sarjana. Mbok nyang mall nggih sarungan. Nate kula ten mall gedhe niku sarungan. Lah gek pegawe mall sing cewek rak ngoten nika to, Bu. Seksi-seksi nang mulus-mulus. Ora kok burek-burek ngene iki. Pakaiane nggih rata-rata full press body, melevet, ngafret, mentok, belenok. Pakaian ngoten niku bahasa Inggrisnya the pating berendul and the pating pecotot. Nah, kula lek nyawang gek wis mampu pergaulan sing ora pating genah. Wayahe subuh ora nyang masjid malah maraton. Wayahe zuhur do nyang salon. Wayahe asar main badminton. Wayahe maghrib ndelok sinetron. Wayahe isya dolanan handphone. Lah engko nang kuburan ya kena smackdown. Jangan jauhkan anak kita dari masjid. Wes cekelono omonganku. Bocah masjidan mesti akhlaknya apik. Wis ngono ae tak mestekke. Panjenengan nate kepireng ana tawuran antar remaja masjid. Bocah masjidan iki akeh apike. Napa nate terjadi ana wong mendem nyang masjid. Nang ngisor beduk karo ngono. Ya digepuki pentunge beduk kok. Halo. Iki dipirengke wala quwata illa billah. Iki jan pekok tenan apa panitia iki. Mbok engkok dhisik aku lu wis ngerti nek sono tulisan siji ya wis nyapot ditambahi tulisan loro. Ngono sing munggah meneh ngeterke tulisan. Tak jongkrokne. Jamaah semene oke iki lho, malah luwih seneng nek ora usah nganggo tarikan dana ya Bu ya. Nah, pancene kowe mleki kok. Wes salah aku ora dikai mangan. Kesel Bu. Pun tulung panitia aja umek. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula tak ngaji sik. Penting ngajine timbang ngemise. Luqman Hakim. Zaman nek tepak nontok berita, nontok sampai beriti, nonton TV, mengikuti perkembangan media sosial, namanya membunuh itu seakan sudah menjadi konsumsi sehari-hari. Mateni wong kaya enteng. Ya Allah, orang tua membunuh anak, anak membunuh orang tua, suami membunuh istri, istri membunuh suami. Masya Allah. Saya kapan nih kok ono kejadian lanang wedok sak bojone bengi turu bareng. Ya enak-enak turu, parek isuk sing lanang jerit-jerit bengok-bengok. Lapo? Barangnya diketok ambek sing wedok. Sing wedok muangkel, candak cek ngene atik dindum barang. Terus diiris gawe silat sret. Ya prutol. Wong iku barang gawan. Atik kandele ya mek ngono. Ya Allah. Dadi ana wong wedok iku wani ngetok barange sing lanang. Lha iki lek diterus-terusno suwe-suwe lak gak ana wong lanang sing wani turu jejer wong wedok. Kuwatir diketok. Ya wani turu jejer tapi kudu katokan wesi. Ya pesen dhisik nang gone tukang las. Menungso iki asline sumber kedamaian. Sampai mlebu nduk ngene Pancasila. Yen ya ana arek nggawa sepeda no ditakoni, "Nak,
sepedamu kon delek nandi? Tak jakang nduk perapatan, Cak. Wis gak apa-apa, aman, nduk kono ana wong. Dadi ana wong iki rumangsa aman. Saiki jeje, lho nak, sepedamu kon delek nandi? Tak jakang nduk perapatan, Cak. Hati-hati lho ya, nduk kono ana wong. Lek biyen wis apa-apa aman, nduk kono ana wong. Lek saiki hati-hati lho ya, nduk kono ana ya Allah. Dadi wong saiki ku malah medeni wong. Ketemu wong nang wedi kok. Lho akeh saiki. Ketemu bojo wedi girap-girap ngono ku ya. Kaya-kaya sing paling remeh iku lak sikil. Makanya sampai wong Gresik sering ngomong, aku mau lek trimo digawe sikil-sikilan. Lha sikil iku aja diremehno. Akeh lho wong lanang terpesona karo wong wedok iku gak perkara raine. Perkara sikil. Nek cerita kancae, aku nek nyawang raine yo biasa ya. Bareng ketok sikile kudu gak kuat aku. Ya mbuh nyawang sikile ketok sikil gajah mbuh apa ngono. Suaramu nek enak adzano. Sing suarane enak adzano. Sing krungu cek tersentuh, cek terenyuh hatine, kepengin moro salat jamaah, masjide cek rame. Jangan hanya jadi sholih, tapi harus jadi muslih. Jangan hanya jadi sholihah. Aku njaluk mangan dikai ngombe. Tapi harus jadi muslihah. Badhe pelempoken nganggur ngene iki engko. Oh pekok ya. Ngadeg ae aku. Wis kadung luwe ngene iki kan gampang nesu. Jangan hanya jadi sholih, sholihah, tapi harus jadi muslih, muslihah. Ana sing matur, muslihah wimono tanggaku. Kalau sholih, sholihah kuwi